horeg jagate bumi wis saya tuwa kahanane bumi wis saya rengka awit wis ngancik ing jaman wesi iya sinebut ing jaman kaliyoga jaman wesi uga sinebut ing jaman akhir nalika samana jagat wis kebak dosa lan memala gotong royong wis saya luntur tresna tinresnan wis ora ana kabeh mung padha mburu butuhe dhewe-dhewe menungsa kaya wis ilang sipate ana wong tuwa tegel mateni anak ana anak uga kang tegel mateni marang wong tuwa saya-saya elok ing jagat warta kang wis sumebar ana bocah sunat lah kok dikethok sak manuk-manuke kabeh panguwasa kinarya gada babar pisan ora migatekake kahanan sak kiwa lan tengene bebasan kowe cilaka ya karepmu watone aku bisa urip mulya yaiku gegebengane menungsa urip ning jaman kaliyoga kabecikan ya mung ulas-ulas lair kang sak temene padha seneng tumindak ala lan maksiat kabeh mung padha rebut benere dhewe-dhewe gegering swasana aname praja Pancawati sak nggon-nggon anane mung pasulayan He, as, yo. Kakang Roman, kon rene Prabu Rama,
Nyatane dheweke wis ora gelem ngayomi kawula kaya anggota. Sakwise bisa mboyong Dewi Sinta, dheweke lirwa dadi ratu ora migatekake marang kawula dase. Ban cindhe ban ciladan. Anane mung tresna karo kowe ning karo aku babar pisan ora ana rasa tresna. Ya anggota. Ayo. Yen to pancen sliramu ora nerimakake bab kahanan ing negara Pancawati, ndak kanthi ngadhep marang Sinuwun Prabu Rama Wijaya poh raidhep Prabu Rama kudu lengser ke Prabu Raja dadi ratu negara Pancawati. Mandek. Ayo nggodo, aja terusake, boh raidhep. He. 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 Bongkok. Gonjang seret winangon
Semare goden prayetna semurire sega balik Titiyani Gandayani Trisunya Purnama sasi suwuh erep Data Pitana suwuh werdine sirana rep yaiku swasana tentrem Data hangesti Pitana iku luhur sirna kang pemala mahanani jagat kang tentrem lamun kita hangesti marang luhuring budaya tuhu menika sesanti Hamarwani tetinggalan ringgit Parwa uga den wastani wayang mula sinebut wayang nenggih mengku wiridan wajib sembahyang anyarkara bina kanthing kandha Hamarwani lakon saratri ingkang piniji saking Syarat Pustaka Raja sukuning harga sindara ingkang kilen ana desa ngungkuraken wana keswara kapernah gisi ing Bengawan Kaliyangga tetinggal bebanjengan kadya ginaris ngancalahan inggih menika winastan padukuhan Karang Kadempel ya ing Karang Tumaritis ya winastan Klampis Ireng mila sinebat Karang Kadempel mengku surasa bumi mintaya katelah kencana wilis karana sadengah wiji tinandur dadi bebasan kayu sak ceklek godhong sak suwek hanggesanggi datan moga lamuning Tegal pasabinan katingal rowe-rowe ing rawan benguk-benguk menguk sinela tineman Palawija lan Taruturi Palawija katon ngrembaka pala kasimpar wus gemelar pala gumantung hanger mbuyung pala kapendhem maweh ayem iya sinebat Klampis Ireng labet ing tengahing desa sinawit Klampis kang arupi cemani mila sinebat Karang Tumaritis sayekti dadi ya pemut lamun ta padukuhan Karang Kadempel mirah toya sandang talaga dadi ya pepasren Sumber Agung tuwin belik kang warata hangebuki ana ing desa ngadesa kumrijik daya pancuran palayune pinara-para hanjok mring pasabinan kekucahing toya tinalangan manjing balumbang minangka miyara ilining banyu kali dadi pasabanding mentok minti pengguyaning kebo sapi padukuhan Karang Kadempel hawengkun desa Banjardawa papane miring winaraden marga manghayap pinaparing tengah sinaresah seloseta kinancing padas kapur libur tepining marga rinanjek turus lamtara gongarane tumbiyung guyub organing warga katingal renggang gula kumepyara pulut katitik saking pager bethek lan gapura ingkang gindawe padha ing inggil tilulis surasa Benika Tunggal Ika luhuring budaya hamawahi derajating manembah datan tinilar katitik sabene wesmo hamengku papan panembah lasin tentu ingkang kepareng lenggah minangka gegunungan ing Karang Kadempel mengkono warnanira sang jalma minulya peparap kilurah Semar ingkang mengku surasa yen ditonton wujude ya mung sarwa samar pasemone tansah waging sir weh pralampita kang sanyata nenggih sang Nayantaka naya ulat taka wardine pati yen tumenga ing kantingal sepa yen tumungkul sepi merga ulate kaya wong mati sinebat duda manang ngunung tegese ora lanang ora wadon yen lanang dada mungal yen wadon gegombak kekuncungan sinebat Badranaya Badra Lembulan naya tegese ulat pratandha kilurah Semar padhang penggalihe
nalika samono Ki Lurah Semar lenggah wonten ing lincak sinanding kopi panas, gedang goreng sinambi midhangetaken uyon-uyon. Datan Mantara dangu hanampi pisowanira utusan saking negara Pancawati nenggih Sang Hanoman ya Sang Rama Dayawati. Mulat Ki Lurah Semar daya hangawe kang lagi ya katemben parapta wus satata lenggah Sang Hanoman mangkono pangandikane Sang Nayantaka ingkang kawiyos ing lesan. Ning karang kadempel leledang Ki Lurah Semar saprana mulat kebon Tegal miyang aren-aren sami ngunduh parupala sesendona sarawi joget genti genti bergegek-ugek-ugek hemel-hemel sak dulita lae layak to layak prenjake padha ngoceh kupune padha tarung mike yo nganti potol wingi kae yo nadyan to dikaya ngapa yo bar nyemar iki yo wis ketekan dayoh meneh ora pangkling juragan lawas menika ingkang katemben prapti wonten ing padukuhan Karang Kadempel
Menika Ndara Senggana ingkang dhuwur muhun kula mong wonten ing jaman negari Pancawati utawi saged dipun wastani jaman Ramayana. Sami Raharja sowan jengandika Maruti. Lho nggih pukulun wilujeng sowan kula kalis ing Rubidana ing Sambekala awit saking berkah pangestu jengandika wiwit purwa madya dumugi ing wasana Raharja sowan kula wonten ing padukuhan Karang Kadempel pukulun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun apa ora kleru apa ora trep yen to sira Anoman ngaturke bekti marang aku ditonton wae glegerku kuwi mung sederajat lurah ning nadyan to aku ki lurah sing paling nekat nyatane 16 yuta ya iso gelar wayangan kuwi nek ora aku ora ana mongko kemo yen ora tak genahke mudune 16 yuta umpama ngomong 50 diimbuhi karo Pak Dewan. Lho nggih pukulun nadyan to dikaya ngapa jagat sampun keberbekan marang kondange paduka pukulune semaya bilih paduka menika dewa ingkang tumurun ngejawantah tumurun wonten ing Arcapada dewa ingkang wenang andum kabagyan tuwin kamulyan rumeksa jejeging adil lan leres wonten ing Madyapada kepareng hanambi sembah pangabekti kula pukulune semaya ya ya wis ndak tampa ya Anoman ora lewat pangestuku wae tampanana Maruti. Lho nggih kacadha kastaka kalih kapundi wonten ing mustaka ndadosaken jemat paripih tumrap gesangipun Anoman pukulun. Sakwise asat kang dadi keringet mulan wus sumeleh rasamu ana wigati apa nganti jeneng sira Maruti tumeka ning Karang Kadempel kene Anoman. Lho nggih pukulun pareng sowan kula wonten ing Karang Kadempel sak menika ngaturaken 3 pekawis telung perkara inggih sepisan merga wis kapang kangen dhateng padukuhan Karang Kadempel bungah rasane Anoman merga wis ningali kahanan wonten ing Karang Kadempel ingkang subur makmur gemah ripah loh jinawi tentrem kerta tuwin Raharja pukulane semaya iya nadyan to mung panggonan sing rada ndelik ning Karang Kadempel kene pancen panggonan sing endah para rakyate para warga padha sayuk rukun sayek saeka kapti ditandani wae aku mau wis teka kene padha kompak ambune ning ngarep omah kuwi padha kabeh gandane makseng kuwi minangka dadi wulu pametu kang mapan ning desa Karang Kadempel ya garis miring marga tani kene Anoman. Lho nggih pukulun iya ingkang kaping kalih Anoman ngaturaken alam moneng alam menika tembung lami oneng menika kangen awit sak suwene bedahing negara ngalengka ngantos dumugi sak menika kula dereng saged pinanggih kalih jengandika pukulane semaya rumaos marem jroning batos kula awit sak menika kepanggih kalih paduka pukulane semaya duh pukulun iya banjur kang pungkasan ingkang kaping 3 saderengipun kula matur sumangga kepareng pukulun mertata ing penggalih supados boten tumpang suh ing samangkehan nampi dhateng atur kula pukulune semaya iya nadyan to kahanan ana ing Karang Kadempel lincake tak nggon jagong wis ndeyek-ndeyek tak leremke rasaku supaya ora tumpang suh anggonku nampa marang aturmu ya Senggana. Lho nggih tak sambi karo nginang ya. Lho nggih anjrah ingkang puspita rum kasiliring
samirana mrih sekar gadung ing kanges gandhanyo mawe hararasaraning driya ing begegek ugek-ugek hembel-hembel sak tulita. Kowe ora usah dadak deham-dehem ning mburiku ya Anoman. Pancen ya suarane lagi gerok kaya ngene. Lho nggih Pukulun, heeh. Merga ya ora kok piye. Wiwit awal sasi nganti sakmene lehku bacutan dadi tukang parkir ya ora mandeg. Dados tukang parkir, heeh, mula aku saiki kerep sobo pasar. Mara gage aturna bab wigati nganti sliramu tumeka ning Karang Kadempel kene Anoman. Lho nggih Pukulun. Pareng matur sejatosipun kula menika dipun utus kalian Sinuwun Prabu Rama Wijaya saking negari Pancawati. Ingkang sak menika sowan wonten ing Karang Kadempel. Merpeki dateng jengandika Pukulun Ismaya. Kinarya sarana kula kedah mboyong dateng jengandika Pukulun Ismaya wonten ing negari Pancawati duh Pukulun. Mengko dhisik Prabu Rama kok nganti bakal mboyong karo Semar kuwi perlune apa Maruti? Lho nggih Pukulun. Miturut dawuh ingkang kula tampi wigatos Pukulun kasuwun ngusadani dhateng negari Pancawati ingkang wedal punika nembe kedaman dahur ageng Pukulun. Awit wedal menika sampun karaos sanget sudane kapitadosan saking para kawula dumateng pangarsanipun negari saha malih gampang duwe raos keberanang ingkang tuwuh saking manahipun para baraya ageng. Inggih labet sampun tipis raos kesabanaripun tesih kawimbuh rembak pangicuk-icuk saking manungsa ingkang remen tumbak cucukan mahanani dhateng swasana Pukulun. Langkung-langkung wonten tiyang ingkang sampun boten waras, nyatanipun sampun tega ngrusak papan pangidadah, nyatanipun sampun tega ngrusak papan ingkang wonten pundi kemawon. Duh Pukulun, negari Pancawati sak menika ketaman dahur ageng pagebluk Mayangkara. Kula ingkang kinarya sarana mboyong dhateng jengandika Pukulun Ismaya kepareng mapan wonten ing negari Pancawati Pukulun Ismaya. Iya Anoman, samendang ora karempit apa kang dadi aturmu iki mau? Perlu sira reti aturmu kuwi mau kabeh ora bakal bisa sirep yen ratu lan para punggawa nayaka praja mudune para kawula ora padha tumandang kanthi lair lan batine ngrampungi perkara marang lelakon ana ing praja Pancawati kuwi mau. Yen wong sak negara Pancawati ora mertobat lair lan batine, yen ijik padha udur karepe dhewe-dhewe, padha nggugu karepe dhewe-dhewe lan padha angel diatur merga ketungkul pamer kelih pinter omong tur dipangku nganggo tembung pokoke ora njagake negaramu bakal tentrem Anoman.
Merga kuwi mau mertandake yen to wong wis kelangan watak ing tata krama. Mula wong urip kuwi sak bisa-bisane aja nganti ninggal tembung tata krama. Mboten mawi nilar tembung tata krama Ibu kula. Iya, sepisan aja ninggal marang tata kramane wong jejodohan. Kaping pindho tata kramane wong sarawung, kaping telu tata kramane wong pamarentah, tata kramane wong golek sandang pangan, tata kramane wong golek marang kapinteran. Yen to wong ninggal marang tata kramane wong jejodohan ora urung bakal dadi pisahan lan pegatan. Mergo ning di papan akeh sing padha pegatan. Ning saka desa ngadesa nyatane racak-racake akeh randane timbang dudone. Sing lanang mati dhisik disentaki karo sing wedok-wedok kuwi. Kaping pindho aja ninggal marang tata kramane wong sarawung, merga bakal dadi kisruh. Aja ninggal tata kramane wong pamarentah dadi congkrah lan mung anane ya korupsi. Aja ninggal tata kramane wong golek sandang pangan bakal paten pinaten lan aja ninggal tata kramane wong golek kapinteran merga dadi wong sing gumendhung kumalungkung. Mula yen nganti tembung tata krama wis ora ana, alam sak isine kuwi bakal melu nimbrung kayata bencana alam melu nyaruwuwus penyakit wis akeh warnane racun candu maratah tekan nganti tekan bocah. Merga jalarane wis padha koncatan marang tembung tata krama. Bukula Desmaya, priye Anoman? Marai mekaten sirep ing pagebluk menika para kawula Pancawati kedah nengenaken dhateng tata krama. Ya kudu ngono. Yen titah kuwi mau ijek duwe isin mestine tumuli eling marang tata krama kuwi mau ning yen wong kuwi mau wis ora padha duwene isin tegese koncatan marang rasa tata krama lan isih padha nengenake watak durjana aja gela. Yen kahanan ana ing negaramu ora bakal sirep, ora bakal padhang kaya wingi uni. Yen to para kawula Pancawati wis padha sayuk rukun sayek saeka kapti nuhane marang tembung tata krama bakal padhang kaya wingi uni negara Pancawati Anomen. Lagi cawawan sabda hargang sumewa gegereng padukuhan kathah kang samyana haraka wonten dirada menta pedhot ing wanti lan Sarada palawan uding aran tur sing karsane radene kanyut Ndara patih ingkang sowan iya Kakang. Leng-lenging driya mangu-mangu mangungkung kanduhan ngrimang
lir lena tanpa kahanen yen tan tulusa mengko sang dyah utama ergedek lawange mengo aja kaget aku sing teka ubur-ubur ikan lele sengkuni kang misuwur sing teka le Kakang Semar aja kaget dina samengko aku sing tumeka ana ing sudengmu kene aku kang teka ning Karang Kadempel merpeki marang jeneng sira Kakang Semar Badranaya nggih Ndarawati megegek ugek-ugek hemel-hemel sak dolita menika Raden Patih Sengkuni ingkang sowan sami raharja sowan jengandika Ndarawati iya tekaku slamet saka negara Ngastina nganti tumeka ana ing Karang Kadempel kene antuk rahayu ora ana rubeda sawiji apa kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndarawati ya tak tampa sembahmu tak tampa marang wong nomer 2 ana ing negara Ngastina tontonan bintang kuning pundak kowe cacahe ana 7 iki wis nyaingi puyer iya tak tampa Kakang Anoman ora lewat pangestuku wae tampanana ya Kakang Semar Badranaya kados sumengko pengawak Bajra prapta jengandika Ndarawati Sengkuni jumujug wonten ing Karang Kadempel sakmenika wonten dawuh menapa wonten wasing wigati menapa dene Paduka Ndarawati sowan wonten ing Karang Kadempel sakmenika Ndarawati pareng Semar nyuwun dawuh ya Kakang Semar tekaku ana ing Karang Kadempel kene ora ana liya ya mertuwi marang kahananmu ana ing Klempes Sireng nyatane kahanan ana ing Karang Kadempel saya-saya omahmu kowe kok ya betah mapan ana ing gubuk kaya ngene omah kok ndoyongi piye Sediaku tumeka ning Karang Kadempel ora ana liya bakal mulyake jeneng sira Kakang Badranaya. Lho. Merga sawetara iki sliramu bakal ndak boyong ana ing Praja Ngastina. Nggonku nonton marang kahananmu melu karo Pandhawa. Seprana seprene omahmu ya panggah ngene iki wae, latar ya ora mok keramik. Lincak ya wis kaya ngono nganti tukul bung. Kuwi merga sliramu wis ora digatekke karo para Pandhawa. Wis kowe melu ana ing Praja Ngastina. Melu karo Sengkuni bakal tak mulyake. Kowe arep njaluk apa mesti keturutan. Omah loji kari nggoni jaran teji kari nunggangi. Apa kowe arep rabi rangkep papat iso karo aku iso. Piye? Kowe arep golek spek apa? Kowe arep golek LC model piye? Ngomong karo Sengkuni bakal tak golekke. Seprana seprene kowe karo anak-anakmu kabeh iki ora ana sing duwe kamulyan. Mapane ya mung ana desa dadi wong cilik ongklak-angklik gedibal 17 paribasan cebol gayuh lintang. Ora bakal sembodo sing dadi sediamu yen ora ngayom ana ing Praja Ngastina. Kuwi yakin kuwi. Ndarawati piye Kakang? Kula menika ngrumaosi bilih gesang kula menika namung saderma nglampahi darmaning urip. Rasa syukur menika kandhek wonten ing rasa panarimah. Kula menika sampun matur nuwun sanget kalih purbane Gusti Hyang Manon king Maha Agung Gusti ingkang nggelar jagat. Awit ngantos sakmenika kula tesih pinaringan sehat bagas waras.
Kula menika mboten ngongso-ngso dhateng gesang kula. Kula sampun tarimah mapan wonten ing Kareng Kadempel. Nyatane sederajat pamong, sederajat lurah. Nanging para warga sami guyub rukun, gemah ripah loh jinawi, ayam tentrem kerta tata lan raharja. Nadyanto kaya ngapa kula saged kinemulan brana picis nanging urip kula menika mboten ayem, mboten tentrem. Alah. Kowe ora usah selak batinmu. Kowe mapano ning negara Ngastina. Aja mung sliramu tok. Anak-anakmu dikanthi mapan ning Praja Ngastina ora apa-apa nyatane. Gamelan wayang ning negara Ngastina ku ya pepak komplit, gamelane ya perunggu, wayange ya bergas. Gareng ke Nadyanto dikaya ngapa nanging tabuhane slentem ya gemblender. Petruk Nadyanto dikaya ngapa kae besus. Sak kabehane ngendang ya rasa, adol wedhus ya wasis. Kuwi Petruk ora ketang ngendang ya brutuk ngono ning kuwi tak tresnani Petruk kuwi. Lah iya. Nadyanto Petruk ki wonge ki gampang nesu ning kuwi dadi katresnanku lho Kakang Semar. Bagong Nadyanto mripate amba kaya ndok ceplok ning nek wis nyekel gong isoh ngungkung gek lupute nyekel gong ya nyandak kenong wis to kowe ora usah dadak kuwatir. Kabeh Ponokawan bakal ndak rangkep tak boyong ana ing negara Ngastina. Ndara Patih priye Kakang Semar? Kula ngaduraken gunging panuwun dene jengandika Ndara Patih badhe boyong dhateng kula. Nanging nuwun sewu sejatosipun manawi Semar purut dipun boyong kula menika tartamtu badhe mapan wonten ing negari Pancawati. Limrahe wong antri kuwi kudu sing dhisik. Negara Pancawati nggih. Awit negari Pancawati menika sampun utusan dhateng duta sowan wonten ing Karang Kadempel sakmenika. Badhe mboyong dhateng kula sowan wonten ing negari Pancawati. Kosik Kakang Semar. Nadyanto slemet-slemet, atek kaya weteng slemet-slemet. Nadyanto sriwang-sriwing aku ki ya wis krungu negara Pancawati. Kuwi ngono duweke Prabu Rama Wijaya duk jaman Ramayana. Iya apa ora? Inggih menika leres. Mongko kawula ning negara Pancawati kuwi ora ana liya ya mung bangsane munyuk. Iya apa ora? Para kawula kuwi wujude rewanda munyuk monyet. Yen to sliramu bakal ngayem ning negara Pancawati mesti wae anut karo kumpulane. Prabu Rama ke Nadyanto dadi ratu, ning kumpulane karo kethek ora beda kaya munyuk. Iya apa ora? Yen Kakang Semar gelem diboyong, aku sing prihatin karo kahananmu. Aku prihatin karo uripmu ning kono saben dina mung mangan gedang karo kacang. Iya apa ora? Nggih. Nuwun sewu Ndara Patih. Nadyanto negari Pancawati menika negaranipun Rewanda, naming sedaya menika sami guyub rukun, boten kenging bencerengan, sami sayuk rukun, manunggal sedyane, manunggal ciptane. Iya apa ora? Wis ngene wae Kakang. Gelem ora gelem, sliramu bakal tak boyong ning negara Ngastina. Aja amor karo Prabu Rama, aja amor ana ning negara Pancawati. Merga kuwi bangsane kethek-kethek Rewanda munyuk, senengane colong jipuk, dugal kewarisan, serakah. Karo apa wae mesti cak-cek, ora mung nggone dhewe, nggone wong liya ku ya dicak-cek mesti nak kethek ngono iki. Mula kowe ngayam ning negara Ngastina, aja nganti kebacut mapan ning negara Pancawati, merga engko kowe ora beda kaya kethek elahan.
Aduh, piye iki? Alah, toblas. Kahanan kok kaya ngene rekasane. Karang kadempel sing maune ayem tentrem ketekan dayoh kok padha regejekan. Menika ingkang sowan ngabiyantara wonten ing Karang Kadempel mboten sanes Ndara Bagus, Ndara Gatotkaca. Raharja sowan jengandika Ndara Bagus, Ndara Gatotkaca. Lho nggih. Pukulane semaya pareng aturaken panuwun Paduka Awiji dhateng kula pun Gatotkaca. Wilujeng sowan kula kalih sing ngrubeda nir ing sampikala wiwit Purwa Madya dumugi ing wasana pukulane semaya. Awit saking berkah jengandika pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya. Wis ndak tampa ora lewat tumiba sepadha-padha ya Ndara Bagus. Lho nggih. Wonten wigatos ingkang pundi kahanan wonten ing Karang Kadempel sakmenika sami regejekan jengandika sowan wonten ing Karang Kadempel wonten wigatos ingkang pundi Ndara? Lho nggih pukulun pareng aturaken wasing wigati sejatosipun sowan kula dipun utus kalian para pepundhen Pandhawa saperlu ngadhep dhateng jengandika pukulune semaya. Nuhuni dawuh saking para pepundhen Pandhawa kinarya mboyong dhateng jengandika pukulane semaya sowan wonten ing negari Ngamarta duh pukulun. Mboyong marang Semar supaya tumeka ning Praja Ngamarta. Lho nggih. Awit sakmenika kahanan wonten ing negari Ngamarta ketaman pagebluk Mayangkara dahuru ageng kathah sakit wen lelara bencana alam ingkang matumpa-tumpa. Para pepundhen Pandhawa kalian Siwa Prabu Kresna dawuh dhateng kula bilih kahanan saged dipun sirep menawi jengandika pukulune supaya mapan wonten ing negari Ngamarta duh pukulun. Inggih Ndara, nanging nuwun sewu. Kahanan wonten ing Karang Kadempel sakmenika paduka nggih ngertos kiambak. Wonten duta saking negari Pancawati tuwin saking negari Ngastina. Sajake duta saking negari Ngastina rada atos omongane nganti nguningke untu ngabangke kuping gatelne kulit. Menika awit paduka mboten adus aku. Nanging nyatane kahanan ing negara Ngamarta, Pancawati lan Ngastina padha bareng nyandang pagebluk Mayangkara. Ndara Gatut wonten dawuh. Keparengna jengandika nyigeg anggenipun Bandayuda. Duta saking negari Pancawati tuwin negari Ngastina. Awit kula menika badhe mapan wonten ing sanggar pamujan kepareng meminta dhateng wilasaning Gusti ingkang Maha Agung. Supaya paring pepadang dhateng kahanan wonten ing Karang Kadempel sakmenika. Lho nggih pukulun. Marahi mekaten kula badhe medal wonten ing Jawi saperlu nyegek anggenipun sami Pancabakah, sami Bandayuda nggih, Ndara. Kula ngaturaken gunging panuwun. Kula badhe mapan wonten ing sanggar pamujan mugi-mugi sak lampah jengandika aja nganti gegleongan kang dadi lampahira.
Ha. He. Ha. He. Ha. Ah. He. Yo. He. Ah. He. Ha. He. Hey, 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 ah, hey, ah. Hey, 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 ah, ah. Ash, osh, ash. Hey. Uh, ah, ha, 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 ha. Mudar nggo buta akeh mudar rumangsane mudar mud lah iki tak eman-eman bala ngalap berkah bagong kawan kotak leh ku nyuwara nek rakasa mendayah ya jan iki buta nah wah iki tak udah Petruk ora ngrambungi iki menyawan sana riwayatmu ding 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 sedari dulu hati perhatian insani musim kemana Nashwa neng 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 di musim hujan air meluap sampai jauh blitar godon nyilekan op iki nyapa to jane iya ini kok reng-reng ana apa to ya ayo Pitruke kaya ngene iki ana buta teko kene lah kok reng-reng kowe men jenenge sapa Morgagi ngakuwa sapa jenengmu ngendi alamatmu statusmu apa Morgagi ngakuwa emang nama angel nyuwono ngene iki angel lho Mas emang nama wasau kawes ngarakan omahe kowe iki ngomong apa jenengmu ki sapa kowe ngaku heeh ning unen yang ana penantang penuntung mengkung piyung sawa non yang ana penantang penuntung mengkung piyung mutiara ora ngerti tenane det sapa lha kok nyaran jan men namune ngene oh jenengku nang yang Allah mat yo masak nang yang Allah mat nang penunung mengungung emyung
Dadya kala petantang petuntung mengkungkung ngempyung. Ini ngono hasyana. Ini ngono tulisanku jenengku. Iya, jenenganmu dadya kala petantang petuntung mengkungkung ngempyung. Jenengmu sapa, Mas? Jenengmu? Hah? Jenengmu sapa? Kowe iki ngomong apa? Jenengmu. Ah, jadi tulis. Ngampun. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Jenengmu. Ayo jenengmu sapa? Jenengmu. Jenengmu. Wah. Lho, iki ngamuke nyapa lho? Wah. Wong iki jenenge sapa? Wah, iki masalah iki ning bathuk kene. Ayo ngomong. Emuk Jona Mrata. Udu. Ning weteng Emuk Jona Mrata. Udu. Ning bakang Emuk Jona. Wah, udu iki. Aja kala ning kene lho, ning irung iki lho. Ambuk Sura Mrata Jaya Mrata. Wah. Mangsalah iki ning irung iki mau jebulnya. Ambuk Sura Mrata Jaya Mrata pengen leg gandeng atiku ayo tak kletak lenak ning mangsane. Ayo Ambuk Sura Mrata Jaya nyanyiku kok meteni kabeh amit pengen kok nyarane sampeyan ngene kemane pancen kowe iki dong. Ayo. Mangsane apa irung kok dihengrak-hengrikne. Mangsane apa? Iki irung pilihan. Irung pilihan. Ya. Ngawur ora. Ayo tak jak ning nggon aku ayo. Iki nyak nolan, aku mane-mane arep mateni kowe. Oh, hey. Oh. Woi, oh, woi. Satriya wa sapa jenengmu Satriya wa Satriya wa aku iki tukang tabel ban uslu rezeki dewe jalan silililili aku lewangan duwe sing halal penting cukup kanggo sadar lan makan wajedor Abang ban bledos kok munine kaya ngene. Ban kalem kok. Lagu-lagu ngono aku seneng to. Wedane ora. Seneng ya Mas ya? Seneng ya? Heeh. Tahun iso nanggap neh. Aku iki tukang tabal ban uslu. Golek makan duwe sing halal penting cukup kanggo sadar lan bakal yejar sakliyane lagu kuwi isa lho lagu apa seneng kamu serage dan sedek lho ngono iso jawu gawan sak kondange lho ngono isa lho capek gunung isa lho di jaman berjuang jur kelingan ada ladang ya salah murah kaya ngono to ya ndek jaman berjuang jur kelingan anak lanang ndek jaman berjuang jur kelingan anak ladang anak ladang anak lakang Gudu jawi. Wiki wedok apa ladang, Mas? Hah? Wiki wedok apa ladang?
Ayo genah lanang. Lah kok koyo ngono ta. Lah kok kanggo konde. Konde piye? Iki jenenge irung. Weh, irung kok kaya ngono. Ya ampun, monggo metu. Ya ampun irung iki kaya ngono. Lah irung inti. Irung iki. Iki jenenge lambe. Lambe kok kaya ngono, kleru. Lambe iki. Kuwi jenenge kala menjing. Kala mentil ora. Kala menjing. Kala menjing ora. Ora menjing ora kuwi, kala menjing iki. Kuwi jenenge susu. Susu kok cilik. Susu ki gede. Susu ki gede ora ngobot. Biar. Hah? Yes, gampang rebute lewat WA. Enjing bidal gumuruh saking jroning praja kong ingkang bala kuswa Prabu sananira lir surya medhalira saking Jalanidi arsa medangi jagat duk mungup-mungup paning sak pucak kang wukir remar babak bang sumirat kena soroting surya nampek mega lan gunung